warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maksud kalian kan sini tergantung ibu Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. La haula wa la quwwata illa billah. Sholatan wa salaman ala rasulillah. Amma ba'du. Ingkang kula adini Bapak Kiai Sunario, ingkang kula hormati Bapak Eko, Bapak Danang, ingkang kula hormati Bapak-bapak, Ibu-ibu, dan sedherek monggo kita langkung rumiyin ngaturaken kaos puji syukur. Alhamdulillah. Sholatu bisalam mugi tetep kalipaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Kula niki sipatin nerusaken nggih, Pak. Nerusaken niku judule mesti ketone niku napa? Fadilah bulan Rajab. Monggo kita dongaipun ingkang kados tiwas Pak Eko wau pujian lagunipun ingkang napa damel mawon nggih Bu. Saya kalau belum sakit. Monggo sesarengan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa balikna Ramadana waghfir lana Alhamdulillah niku donga ingkang utami ingkang sae diwaos wonten bulan Rajab. Bulan Saban mugi sampai dugi bulan Ramadan. Nah, naminipun bulan Rajab niku syahrullah, artinipun bulanipun Gusti Allah. Maknanipun sinten mawon ingkang purun donga wonten bulan Rajab insyaallah dikabulne dening Gusti Allah. Nah, donga ingkang utama pun sewu Bapak mestine nyuwun tetepe iman lan Islam. Nyuwun diparingi yuswa umur ingkang panjang. Umur panjang tur gadah duit kathah. Amin. Menawi umur panjang gandhe duit nggih ngaji. Nggih Pak ya. Ibu nyuwun dumateng Allah namine sahrullah bulanipun Allah. Kita nyuwun napa mawon nggih terserah nggih. Nah nyuwune dumateng Gusti Allah. Utama wau nyuwun napa? Umur panjang, tetap iman Islam, tur gadah duit ingkang kathah. Sekian jelas. Allahumma amin. Terus nomor kalih niku ndonga supados kita niku diparingi badan ingkang kuat kuat napa ibadah kuat lahir lan batin. Niku penting nggih. Kadang tiyang niku nek mboten kuat lahir batine dijak ibadah juga kuat imanipun lahir batine kuat insyaallah dijak ibadah nggih gampang. Nomor kalih nyuwun dumateng Allah selalu memaos istighfar. Apa Bu? Istighfar. Ngapura dumateng Gusti Allah. Istighfar paling banyak pun astagfirullahaladzim. Nek kakone nggih astagfirullah Rabbal baraya astagfirullah minal khotaya Rabbi zidni ilman nafi'a
Istighfar. Istighfar itu maksudnya tobat. Nah, wong kita purun tobat, insyaallah diridhoi lan donga-donga kita dikabulke dening Gusti Allah. Saya terus amalan ingkang selanjutnya inggih menika puasa. Apa Bu? Puasa. Puasa wonten bulan Recep. Saya nabi ibu-ibu nabi ingkang tesih gadah utang poso biasane ingkang ket nopo. Mboten Bapak mboten ket nggih. Mboten ket. Ibu dipupung dereng menuju bulan Ramadan nabi gadah utang poso monggo di sahur utang poso. Ini yang utamanya nggih kita nyaur bulan Ramadan. Secara tidak langsung otomatis fadilah bulan Recep nggih tumut ketut. Nenten nggih Bu? Terus ini yang utamanya tetap nyaur poso nabi gadah utang lho nggih. Dan mboten nggih tetap niat napa poso bulan Recep. Nah niku ganjaranipun kathah. Menurut saya iki wonten critane nggih Pak. Jadi wae crita niki kula crita mengke niku tak misae lak bali suwi. Cerita pun ngantuk nggih Pak. Ceritane ngeten. Ceritane iku tentang niki utamane fadilahe tentang bulan Recep. Kaitan kali bulan Recep ceritane niki wonten Mbok Rondo Solehah. Napa Bu? Pak? Nggih, Mbok Rondo Solehah niki gadah napa niku? Yoga. Nah, seorang istri niku ingkang mondok ten pondok. Nah, terus niku pun mantun napa niku mondokipun terus wangsul. Terus Mbok Rondo niku matur kang anake kawula. Nah, iki wis masuk bulan Recep. Biasane ibu-ibu nek bulan Recep, bulan Saban, bulan Ramadan, ibu-ibu selalu poso. Apa Bu Pak? Poso. Nomor siji ibu poso, terus nomor loro itu uzlah. Uzlah itu artinya menyendiri, Pak. Menyendiri itu dia apa niku? Fokus dalam ibadah, pikir, maos Al-Qur'an, dan itu menyendiri, terus menghindari saking hiruk-pikuk yang kakak, itu menyendiri. Terus pakai baju itu putih-putih, bajunya ini putih, terus makanan ini putih, rupanya putih. Niku Mbok Rondo. Terus pesan yogane. Nah, selama tak tinggal uslah, mak ibu-ibu ndonga tolong omahe yo resikono. Terus yo apa itu kebiasaane ibu sing masak apa-apa itu yo sampean engko sing masak. Nah, iki ibu tak fokus ibadah. Iki pesen ibu nggih Bu. Anake katakan namanya Fatimah, ngoten nggih Bu? Nggih penak padha kula. Fatimah anake sebenarnya. Nggih. Ya anaknya Fatimah sampai ngurusi omahe ibu tak fokus poso bulan Recep, bulan Saban dan bulan Ramadan terus uslah. Dan saestu Bu, niku terus niku awal badhe awal bulan Recep lho. Niku ibuke kok napa gerah. Iso gerah Bu? Gerah itu sakit. Biasanya bulan-bulan yang lalu, tahun-tahun yang lalu mboten gerah, mboten sakit. Dan itu pas bulan masuk Recep kok gerah. Nah, gerah. Terus pas tanggal 17 Recep, ibu ini wau sedo Mbok Rondo nggih. Nah, terus niku saderenge sedo, Mbok Rondo wau pesen teng yogane putrine Kang Asma Fatimah wau nggih. Nah, Fatimah ibu kok wis kaya ora kuat, kaya wis dipundhut Allah. Nah, pesene ibu, engko nek aku mati sedo, tolong baju sing tak nggo usrah iki, tak nggo ibadah, nggih rupa kabeh iku dadekno kanggo kapan Bu? Apa Bu? Kapan nggo bungkus mayitku niku. Wis gak apa-apa elek, wis iku pesen ibu ngono. Nggih Bu insyaallah. Lah saestu Bu iki. Akhire Mbok Rondo wau sedo tanggal 17 Recep. Nggih, saestu. Terus akhire sing Fatimah wau matur teng Mbah Mudin. Mbah Mudin itu tugasnya rak ngurusi mayit nggih Bu. Nangis, assalamualaikum Mbah Mudin. Niki ibu kula sampun inak.
Nggih, wong sewu Mbak Moden itu wonten pesen ibu. Pesen nggih, Bu. Nggih. Nek pesene wasiat mayit itu dilaksanane mboten? Nggih. Nek pesene sae mboten bertentangan karo syariat niku sebaiknya dilaksanakan. Nek mboten sae mboten dirasakake. Lah niku pesene kok wonten lho. Tugas tiyang niku lek ngurus mayit pertama kan apa niku didusi nggih, Bu. Didusi terus mangke terus diulesi dikafani terus disolane terus dikubur itu yang Islam. Nah, itu ibu kula pesen ngenten lho Mbak Mode, terus sing oke nek ibu niku sedo mboten purun dikafani kain sae, mboten purun netnya. Nyuwun kain ingkang diadem damel donga damel uslah niku ibu niku. Ngono to, Mbok. Pesene kok ngono lah mestine ya sing apik kok lho nek iki ya nek pesene ki mestine ya sing apik iki ketoke gak iso nduk kudu sing apik ae mboten niku Mbak Mode nggih kepriye ditekokno ning Mbak Yai Mbak Yai pripun terus akhire moro teng daleme Pak Yai Pak Yai niku Ibu Fatimah sedo terus kok nyuwun diuresi kain sing tinggi sing elek pripun yo nek mayit iki lho dimulyakne kaine sing apik nah ayo digulune kain sing apik iku pesene Pak Yai nggih nggih wonten saestu akhire mboten sida didamel ules sing elek wau tapi diganti kain ingkang sae sebabnya niku apa nek pasien niku elek lah mboten purun asal sing apa dilaksanane nggih Kak nggih amane ngeten aku kok nek mati wis aja kok pendem ele wis kek nojugane wis ben mboten dilaksanane mboten Bu mboten nggih aku wedi ning kuburan sapa wae mboten asal nggih jenenge aturan agama nek dikubur nggih di dalam napa tanah ten akhire saestu terus diulesi dipendem lah pas biasane nek namine tiyang nek sedo dalune ditalele nggih Bu sina ditalele didongakne ya iku jam 1 bengi nanti maniku kan lanene mondok nggih anake wau biasane kan pondok niku deres lah jam ana wengi niku tesih deres lha kok wonten suara dodok-dodok Assalamualaikum Waalaikumsalam. langsung duduk wahyu ngomah sampai mulai ya mas wahyu tawani dibuka nonton berupa angin ya Bu kayak angin lesus tawani buka berat terus nonton ibunya muncul ya Bu berupa pocongan langsung dirangkul bareng dirangkul itu hilang terus besok malam kedua nih nonton malih dan itu malam kedua tambah matur nah sampai wis tak omongi wong ibu ning jaluk kok ngapane nganggo kain sing tak ngurus lah wis sing elek kok nggone kain sing apik kok nak sampe piye lah kene Mbak Yai kalian model ingkang sae lho Bu langsung ilang malih ya Bu nah terus akhirnya hari ke-3 ke-4 sampai hari ke-7 ngoten akhirnya wis gak kuat nek wau terus akhirnya matur Pak Yai nggih Pak Yai ibu kula setiap malam niku kok datang protes iki mante protes Bu main nek rewel iki nggih protes ngoten protes mboten urip mawon nggih iki wala kok rewel men ibu kok malah nek main protes niku Bu dus niku ora wayang murah dhewe dipari sabro niku main rewel ya kita mboten rewel kadang ibu bejeng dari Pak dan terus akhirnya karen Pak Yai ini wau kok ngedene apamu terus nggih main teng ora rewel kok ibu nah terus akhirnya pun wis nek ngono ayo di sesok di apa nek arane ditundang itu tapi kudu diumumne ning masyarakat sebab iki mati fitnah yo diumumne teng masyarakat ngoten terus akhirnya saestu ditundang nek terus akhirnya dipacul satu paculan itu tanah itu berbau wangi Pak Yai ini matur enak Fatimah
iki kuburane ibumu lho dipancung siji kok ambune wangi kaya ngene. Apa kok bujuk minyak wangi kok. Malah gayae nggih apa kurang gawean apa lemah kuburan kula bujuk minyak wangi ngoten nggih Bu. Nggih mboten. Sakit terus saya dibuka. Saya dibuka sampai dugi krisik-krisik itu pun dasar niku nggih Bu. Masya Allah, tibake digoleki. Lho, iki piye kok ibuku iki jarene pengganti unese, lho sak diganti kok ora enek. Piye kok ngejak guyon ibu Fatimah? Maine mboten wonten pocongane mboten wonten, Masya Allah. Wis guyon. Nek pocongan dhisik tak dideni nggih Bu. Nek pocongan saiki malah tak dideni malah guyonan. Jarene niku nek abang ijo neng perapatan jenenge napa Bu? Abang ijo setopan. Nek putih-putih neng kuburan jenenge pocongan. Gundal-gundal kambenan jenenge ketongan. Teten nggih, Pak? Jadi kok godhong pocongane iki gak enek iki pocongan piye to ibu iki ngoten. Terus akhirnya dengan kersane Allah kehendaki Allah lemah kuburan wau kok iso ngomong. Assalamualaikum wae sedulur. Kaget kabeh nggih Bu, Pak. Sedaya sampai sakseni ibu iki mbok rondo iki wong salehah, wong apik dene ibadah ning bulan Rejab, bulan Saban, bulan apa? Ramadan. Wong suci iku ora pantes nek mayite dikekne jero tanah awak aku niki. Lah mayite iki dening Allah wis dipindah dhumateng surga. Lah sing bodho ben wengi iku ulah. Niku ature sinten Bu? Lemah kuburan sampai iso matur ngoten. Sebabe saking napa? Mulyane tiyang ingkang mulyane bulan Rejab, bulan Saban, bulan Ramadan. Didamel poso, didamel zikir, didamel sedekah lan burondo wau, kebiasaane usah niku menyendiri ijen teng kamar maca Quran kali zikir. Lah niku kelebihane. Mugi-mugi kita saged ngoten nggih Pak Bu. Niat iso saged kados mbok ron. Sing jelas tau manggene teng surga niku wonten. Mulai zaman penciptaane Nabi Adam, surga niku sampun diciptakne Nabi Adam pertama kita diciptakne manggene teng surga. Ngoten. Terus karena pelanggaran bodho iblis pendekati buah kodi akhirnya dibuat apa dunia. Terus nek benjing iku sedaya umat Nabi Adam saged taat. Dan niku isara benjing balik malih dhateng surga. Mboten critane nggih Bu? Nah, terus iki angen-angen sing mawon mikir purun mulyane bulan Rejab, bulan Saban, bulan Ramadan damel ibadah. Ibadah mau napa? Nggih donga, nggih Bu, maos istighfar, maos Al-Qur'an, salate dijaga dengan baik nggih. Tepat waktu, terus purun salat sunah, poso, insyaallah pahalane kados niku mbok dimulyakaken. Allahumma amin. Alhamdulillah. Mekaten ingkang saged kula aturaken nggih Bu, Pak. Saged diangen-angen nggih. Niki ceritane niku tersebut dalam kitab Duratun Nasihin. Pun monggo donga. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana atina anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah. Karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolonglah kami semua ya Allah, selalu bisa zikir ingat kepadamu ya Allah, bisa bersyukur atas semua nikmat-nikmat ya Allah, bisa
wal ilmu bil hajat ya Allah ya Allah. Kami semua di sini bersibuk mengharap ridho-Mu. Karena itu doa kabulkan hajat-hajat kami itu apa kami ya Allah. Allah maghfir lahu warhamhu wa'fu anhu. Ya Allah ampunilah dosa ibu orang tua kami dan keluarga kami yang dalam dunia ya Allah. Bila penerang dalam alam kuburnya, hindarkan mereka semua dari siksa kubur dan masukkan mereka semua dalam surga-Mu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Makaten Bapak-bapak, Ibu-ibu ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi wonten kirana langkungipun diiringi dengan ridhonipun Allah. Wonten pihak langkungipun nyuwun pangapunten, matur suwun. Akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.